dewi do ditututi iki dajal do ditututi bakul kurang iku iki lho gak gawar kita sak menit ngene kok nak gak ditututi berarti yo buah iki biasanya nak wong-wong kan ditututi dumplo yang Melayu lho. Lah iki ora dumplo yang Melayu. HP-ne terus jalan yo ngene terus iki foto iki. Yo iya. Piro? Tawakne piro? Iya, ayo to. Ayo Pak kono lho, Pak. Malah to. Diangkat kono dhewe. Lah kok yo gak ditututi wong. Ora kandhane iki mbok nak kene iki tak percobaan ki lho, tutute yo gak ditututi. Jire apik yo, Sir. Ndane kok seri to jire? Nembah markipan bisa mau iki yo, Sir. Ndak. Gring. Ngene iki lho, gring. Ngene iki lho. Ning wis tewek burung. Dipilihin. Engko dejel tak cek iki. Nyang 80 iki mbelik modal iki. Kok yo kendel modal tukang omong. Oh, gak kan akhirku kacek mbak nek dienggo padi-padi ngono. Piro? Baran kaget mau. Kok dijeluk duit tau ora entuk duitnya iki kok. Gah tau. Tak kali mau. Kalau guys. Apa saja? Iki. Kepiro? Alah, kuning. Nek kok ono kaget matur nuwun. Ngapun iki sono iki kere. Saya sakake njupuk ngene. Abonem wis mbak Dudi. Pendang pawas selawe. 100 Mbak Sri. Medunane. Medun, sepenting urung kuwi medun sik. Ape ae. Sik. Lagi kengar yo. Golek apa Mas? Mas golek raja, Mas. Aku ado lagi. Biasane jenengan golek lho. Iya to rek prei iki. NBG. NBG. NBG ini diganti apa? Buah liyane. Ning tapi kok gedang jek lho, tapi mbok kapan ngono. Anu. Kanggo sementara semangko inul. Lah, saya semangko memang sedikit. Lah ya wis. Biasanya sebelum pintu saya kasih pisan. Rapat ya, kira-kira. Mateng dilalu duman. Ora nek digo. Aja ngisen apa? Ora. Kuwi lho. Tak aja kuwi lho. Sabar aku ki sabar asline. Luweh-luweh kok sabar iki jere.
Payu 100.000. Heeh. Sing anake rajane nomor 2 gak 100.000 gak dol. Matoki. Heeh. Nggone sapa? Mbah Mbako. Iya, Mbak, nek keradenan ketok wis gumoh. Mbah nek ning kene gak ora aku gak wani garansi, aku gak duit. Aku udah nyaur semuanya. Dengaran aku lagi dah gimana nemu sih nang sawah tekan aku konsep. Aku lagi kono nolong. Heeh. Tapi itu gedang samurai ini. Betul alam di kono. Wae. Bakole Putri. Bakole Putri tadi, Mbak. Rek ketok. Mbak, Mbak. Putriku, Mbak. Gus, yo ngono. Ya, kowe iso dipending. Mbak Pre rek gak mian iki. Mas Adi gak pesen. Yo, ya jere kok nyopir aku ki mau tekan kene. Oke. Yo. Tapi ternyata masalah desa gak nututi aku nanti. Ya belum. Heeh. Nah. Itu rada ki. Ngono kae jentot terus nanti aku gak iso gak. Bar berarti balinan iki. Laju tuh ya lah paling nak sulisan wis bek wong. Lembi nyatane ya urung enak rene no. Sulis. Iya, dene kan langsung bulan nah teko ta. Wis bar baline. Baline rampung karang. Ragen. Dalam gaget toh rolas wae. 8 nak. Piro pase? Mo. Siapa kayak saya meninggal dunia? Karek nyerek gempang ya Pak De. Modal. Apa iki? Karo kayak begini kan. Nek sangat. Murah. Kowe ora nek gede ki ratune kayak mboke. Gak percaya aku nabe kowe. Bloknya kan? Iya, piye, weh? Boleh iki kok ora kitokno Enggak. Kok dulu awakku ya. Sidi. Lho, kae kondange. Nang kene malah dijual to. Kuwi tenan kok ora rek iki rek. Kowe gak sapa ditekoni sik aja Kerane tanah.
Kawan yo, Bos.